Mana kok? Jajan. Ini lo matu jajan kula nang pasar kok nek dhewe. Awakmu iki lho sakno gedene. Lah ya apa kalau dayo kan dhewe ta. Lah. Wis paling sutune sutu kabeh. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya saya kira malam Jumat aja rek. Nah terus apa oleh malam Jumat? Wedi ae kamu. Wedi apa? Malam Jumat iki wayahe wong mantap-mantap. Dadi wong lanang sing rada kendel iki ta gedhe awake tok ae jangan. Lah aku Mas ya, kendel lagi. Kendel apane ngono suara glebuk ngono tok semaput tok kendal-kendel. Tuh, lah tenang tuh. Apa nih? Waduh rek, kepleset aku. Loh, Di. Apa Mate? Dulu. Kepleset. Aduh, anak-anak wis suwek barang. Bukan rek. Gak ngono carane, aku ngerti. Yo, sakno. Lho. Ya apa Mas? Lho, Man. Nanti, Man. Lho, ndi? Ndi rek? Kono-kono rek, patrol sik. Bengi wis jam 12 lho. Nah Mas. Ya wis Buri-buri bareng. Aku kok koyo mampu sih iki. Oke, rek, irunge gampangan dusan. Anggo apa? Teko omah kosong koyo ambune. Kayak wong goreng ndok ambune. Lho kan. Lah anane bareng. Balik ya. Udah. Iya, saya. Loh, mama rek. Tolong ya. Ayo. Ndok. Sopo gua iki? Kulit ndok nang kene. Ora kosong sih. Kaya sedelo po, Cio. Gak iso, mamamu iki penasaran. Lah ono koyo ngene iki gak iso ngomong meneng ae. Mama iku jadi aku kesuwen kakek ngomong. Ayo terus. Ayo tenan ah. Mari, ayo. Ayo, Mama. Bungan kok omah kosong. Kok salah ya sik. Ana sing goreng ndok ceplok ya. Waduh, kadal-kadal ngopi rek. Mosok kuntilanak, pocong ora di tangan. Sing rendok zombie. Kon iki napus rek, kan mango umil kae wedi opo jan jane ame. Ora, ndek kono wingi lho, Ba. Arek-arek iku kan pas patrol. Yang ngarepe omah kosong. Lah iku ana kulite ndok. Iku ngono wis ora kosong omah iku rek. Dadi pikirane duwi nang nggenku tak arahne. Kok tak kongkon manggen kono, iku ngono duwi. Lek teko penerawanganku lho, Pak yo. Teko kuku tak delok. Iku lek ora gendruwo ya apa? Kuntilanak. Wangen omongan karo arek enom. Wis panganan medine kono rek. Wale ayo.